jiret. Iki sing marai aku keneng masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku padha wae. Walah persis tenan. Setan ratatanan. Sawae Begawan Godhogite. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Tobat. Pangeran pengen wonten menapa? Iki lho ana kere munggah ning Taman Sari. Kere matamu kowe. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen Wah, sena. Ana wae. Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karo ning kawogan mungsuhe Begawan Godhogite. Gulung keti kowe. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang ning ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane ki ra ketang siji loro ki seteng sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis tumung kula Bapa Ngakasa ibumu Prastiwi. Nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbangane aku urip doya-oya ndara Janaka mung arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman dipun bikakaken lawanging kasuwargan. Nek jare wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku njaluk dibukake. Nek dewane pangsulan kuncine ilang. Bajilaka iki manan ora iso dibuka, ora iso nang-endi ning terserah la wis ben. Nyemplung telenging samudra Kilura Bagong. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi Kusnul Qadim. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwedat. Nang segara ki arep enggak iso renang nek kekapiyok ombak dadi klelep. Diantenan yo. Weh. Oh, yes. Edan. Sapa iki ngising nang segara iki? Kemambang mengenangi bathukku. Mangane mesti bangsa tongseng-tongsengan. Ketara atose ra jamak-jamak. Iki saya nengah aku itu boleh jadi patiku tenan. Kanjeng langit kelap-lapaton kauna langgeng mula kok buron toya padha kepanasen awit gara-gara ingkang tumanduk ana ing samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong nganti ora eling Purwadusina. Bagong Panakawan ulun tambani ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara Panakawan Bagong. Bagong. Sapa
Apa iki kok ana sidat? Sidat ulun kuwi mboya sidat. Sidat pleklat sekadat jluntut sentir. Sampean sapa sing tunggu segara wae? Wong wilahing. Lho malah janturan. Ulun dewa. Ngapuse. Dewa kok ula. Iya, dewa kuwi ora mawas menungsa, ora mawas kewan, ora mawas jin. Ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa. Serius? Iya. Sapa kowe? Kita takon lawan ulun. Ulun apa ulin? Ulun. Ulun Sang Hyang Baruna. Jenenge ulun apa Baruna? Ulun kuwi aku. Lah iya, aku wis ngerti. Aku ki ya berarti ya termasuk ulun, dudu. Kowe kuwi kita. Aku kita, kowe ulun. Iya. Piye maksude ulun? Lho. Maksudmu? Ngene, Bagong, kita ulun jarwani. Heeh, piye, Lun? Ulun ki Sang Hyang Baruna. Wis ngerti kok tak pelurut pedhetmu kowe. Kita ora kena ngoko, kita kudu basa. Ah menungsa karo ula kok mbasani ula. Tenembungai ulun dewa. Dewa, dewaning samudra kuwi ulun. Wo, tegese sampeanku sing tunggu samudra. Iya. Ulun Bathara Baruna. Iya. Kok kula iso ning jeron banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Wo, mekaten. Iya. Bagong, nun. Ngopo kita kok golek dalaning pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti sadurunging winarah, ngerti lelakoning menungsa. Kok dadak Bagong, kita kenapa kok golek dalaning pati? Kok ya golek dalan sing kepenak wae Bagong. Kena ngopo? Mergo ora ndek biaya. Kita kuwi sembrono. Ulun ngerti apa to sababe kita golek dalaning pati. Sebab apa? Sebab kita dioyak-oyak kelawan bendara kita. Sapa? Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani Nyolong Wara utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun, Bu Ulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho, Bu Ulun. Asli kula ora tumindak sing ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena, ning saisa-isane pakarti kula sing apik, sing becik. Iya, kita bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluar pripun? Ngene wae. Ngono? Ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek didandani elek. Wujud Brahmana. Pendhita ning enom. Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe dandani? Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu marang panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencra-mencre. Kita melu ulun. Nah ngono, nek kita melu ulun sengsara kita. Ulun nek uripe plendas-plendus ulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak ta iki? Iya. Iki bagus wae elek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi koboi bareng. Iya. Kita nulun paringi tetenger begawan godo githik.
Wah, telek. Didandani jenenge elek, mesti rupane ya elek. Mbuya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Ora apa-apa Bagong. Terus Begawan Godo Githik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Iki. Wah, pucukane ampuh e. Iso nggo nyangking apa-apa. Edan, cendeli anduk mesti sing bergenggeng. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Diantenan kok anggo gotong watuke kuat e. Ngono aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendeli kathoke medhun. Kita kuwi lembuke kurang. Asli kuwi aku ora golo. Fakta. Iya, iya. Men kala-kala. Kala-kala sok gleleng, kala-kala sok oke orane. Iya, iya. Diantenan. Nganti asline aku wis sedih. Iya. Kita nggawa iki supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lelakon iki aja nganti jeneng kita asor merga saka pokale wong kang nyolong ning negara Ngastina membo lan jeneng kita. Mengkono. Ngono ya? Inggih. Aku cemburu karo petite Dara Baruna jan ketok pengkuh banget e. Kok kaya ditato. Dan ditato bolot. Iya, pantes. Gaya tenan. Arep wis tuwa ijek gleleng. Cemburu aku. Iya, iya. Terus kula lek metu saka segara, kita numpak Pethet Ulun. Ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara. Ngestakaken dawuh pukulun. Ngopo kita kok bali? Watune kari goblok. Bali kok renang banter banget. Watune kari. Iya iya. Lah kita ora nggawa kok. Wis yo. Ceniningan. Urung ditumpaki kok disanggoke munggah. Gawe. Yo ulun uncalake. Wes. Gunjang kanjing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adhawu kesusu kaselak ngrampungi perkara nanging datanpa pitung liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten ndak sawangska kadohan kowe arep merjaya Bagong merga rasamu mangkel atimu kebranang nalika Kakang Prabu Pandura paring dawuh yen to Bagong wani dadi duratmaka ning taman negara Ngastina. Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta. Sampun boten pantes dados Panakawan negari Mangarta. Kula sampun boten badhe sagah dipuntutaken Panakawan. Kosik to. Aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak
Terus kowe wis kebacut mateni Bagong Stranata oyak-oyak Bagong nyemplung segara. Saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyata-nyata nyolong Yai Ratu Banowati. Koko Prabu, menapa Koko Prabu Mandura badhe pangandikanipun badhe goro dhateng kula. Nek mestine ora, ning rak bab kabeh mau perlu dibuktekake. Kados pindahanipun buktekaken. Ayo tak kanthi nang negara Ngastina. Monggo kula dherekaken. Yang-yangan nang taman iki suwe-suwe jelek ya. Inggih. Ya pipitan ya. Lho. Pipitan dateng pundi wong jenenge Prameswari kok mung dijak pipitan. Wes pokoke sederhana tapi mesra. Enggak perlu yang mewah. Inggih. Ora perlu kudu kaya putri ratu kaya Prameswari. Saiki kowe iki dadi bojone Bagong. Bagong ki wong sederhana, Bagong ki wong kere. Nang Giri Kaliyo. Wonten menapa? Yang-yangan. Tobat. Karo ndelok wong. Yo. Mboten mawon kula menawi mikir lepan mboten mawon. Namung sak mangke menika kantun ngentosi nek pancen Prabu Duryudana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula pun dibados pangwaosipun ki Lurah Bagong sawetahipun. Nek Prabu Duryudana engko rawuh mrene megat kowe terus aku diladeni ya. Inggih, mesti langsung. Ha iki kolorku wis kendho dhewe. Inggih. Nek ngaten kantun tata-tata kemawon. Heeh, wis kok tak adepane Prabu Duryudana nek tekan kene. Nyata ngono kok Janaka kasinggihan menungso ratatanan ketoke nyemplung segara jebul malah mrene. Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padang. Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong. Nggih. Ndara Janaka ora caturan. Ora caturan ya wis. Tobat. Piye kowe karo Janaka piye? Manu kelain hati, ha. Heeh. Bagus kono. Ada bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah ning atine Janaka ora masalah. Sengitra Duryudana ning Trisitresna karo Janaka ya percuma aku le ngeboti karo kowe. Mboten tetep awratun jenengan. Bagus kono lho. Mboten mau bagus nek gerus. Lu ngelek ning gawe tentrem. Bagus. Kakang Bu rasa disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten? Jelas. Jalaranipun menapa? Jalane aku wis ora tresna. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning empuk. Mah. Ora gelem. Inggih sagah. Kowe bagus ning empuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono iki lho. Elok tenan kok. Weh lah dalah Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba. Kowe gelem bali ora Bagong? Mboten. Wani karo Nata Ndarawati. Wonten, pun kula niati teng mriki. Yen kowe tak tamani senjata cakra mestine kowe tekaning pati. Mangtamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampean sinuwun. Winatek dening Nata Ndarawati. Parandene senjata cakra datan pulun medal saking kancing gelung kaget kadra wekasan Nata Ndarawati. Gagat lho batur.
Janaka wonten paring adhawu. Lah kok dadi Ndata Cakra ora gelem metu saka Kancing Gelung? Mongko wis tak dhawuhi sarana batin. Oh, modal ora kowe. Iki aku gleleng tenan lagane. Wah, iki aku nek nganti iso kelakon dhaup karo Dewi Banowati, Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu kejem Prabu Firaun. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat iki arepmu piye? Menawi pusaka mboten tumama, Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Jajana, Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane. Nyonge Yugen karo ngobal bantot. Aku iso ora sengaja sok metu dhewe. Tak nggo gerak awakku mak des. Tobat. Santai, Dewi Banowati, tak uruse pokoke perkara iki. Iki ora sebaene. Boten sebaenipun kados pundi. Nek blegere pancen Bagong, ning kok aku Cubriya. Seneng Ngastina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi? Ora percaya? Ayo tak goleki jago. Iki sapa ana pendhita kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh, baruna kae kok tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jare tak dandani pendhita bagus. Lambene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendhita Klayang Kabur Kanginan. Klayangku. Tak tumpa wingi ora sah nyanyi to, jenengmu ki sapa? Begawan Gada Githik. Begawan Gada Githik. Piye? Kok mesam-mesem apa jenengku lucu apa? Ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng Gada Githik. Kuwi arep nggo githik apa? Nggo githik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Weh lah. Ampuh tenan iki. Janaka wonten dawuh. Takon aku disebut jenenge Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambiar kowe. Ora usah wedi citra ing janji, jogeti wae. Santai. Kaya jagati ming sak godhong jati wo jembar kuwi. Anu sak godhong kilor. Sak godhong kilor. Heeh. Maksudnya kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa guyokake. Aku njaluk tulung. Nah, nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh. Jenenge Bagong. Lho. Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu kowe tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndok dadar? Ketoke ngerti karo aku iki. Ora masalah. Nendi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, ora nulungi kowe.
Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi Sinuwun Dwarawati. Iya. Begawan Godho Githik. Heeh. Apa kowe? Tumindak ora tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong koyo ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara mongko sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe kira wong ora awas to? Kae mau ki sapa rumangsamu? Edian. Mula karo kilu kok sajake kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye yo? Nek kanane kaya ngene piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang Ngastina iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, penawi mangke kula saged pinanggih kalian Begawan Godho Githik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Iki sing marahi aku kenang masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku padha wae. Wah, lah persis tenan. Setan ratatanan. Sawa Begawan Godho Githik. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Tobat. Pangeran wonten menapa? Iki lho, ana kere munggah ning Taman Sari. Kere matamu kowe. Tobat. Iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep wis sapenake dhewe. Menika terus mundur diajeng mul. Aku disayang sik. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen Wah, sena. Areng apa? Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karo ing kawogan mungsuhe Begawan Godho Githik. Gulung kenti kowe. Wah! Aku kok ngedep pengilan iki piye iki? Lho aku kok ngedep kaca iki piye iki? Padha e. Engko gak ngedep kaca iki. Wah, jandah kowe. Tobat. Wah, ngedeng kok padha diajeng guys. Diajeng garwane mbok. Hei. Iki sing endi, Pak? Tobat. Sing endi iki lho iki. Udo. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mek kowe Banowati. Tobat malah bingung aku luweh. Iki sing marahi aku putus cinta nang kene. Oh, lah menungso ora tatanan. Kok ya ditrening abang kene nyolong nang ndi? Ora kathokku tak pepe winginane to. Nek tak goleki kok ora ana jebul tok agem nang arep nggo gawe kucem asmaku kowe sing kudu mati. Wah! Jonglelang kowe wer.
Nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Arep ngapa kowe? Tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku ki Bagong. Wah, ora ngijoni. Banjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Wah. Kulo. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi iso kaya mengkene kahanane? Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen babar sawijining cariyos. Ingkang magepokan kalian Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksam. Sapa iki? Komuni Sena-sena. Sapa iki? Dalange kok udu. Menungso rata-rata. Pancen panjal maning jajal. Waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya medal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo Balya ning ringin kurung. Balya aja gawe memala. Inggih ngestaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestaken dawuh. Wah. Bagong ayo mulih. Nah, ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani ngebang lan Dewi Banowati. Kulane mboten ngebang, kulane mboten napa-napa. Kamas. Ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas Kamas. Ora kosa. Trimo ora wis. Pahit wis. Ora kaya mangkel aku. Rumasane. Wis ora aku Mas Kemas kok ndasmu atos. Ngene kok ae kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi-uni. Ora usah nyenyamah marang asmane Ki Lurah Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muaramu tak obong ndasmu. Lho. Iki prameswari. Oh iya ndeng lali aku. Konjor. Ya. Wah. Jlamprong tumindak ora nganggo petung. Bejo dene Kresna kakangku iso madhangake lelakon. Jebul Jim Citrasena sing gawe lelakon ning negara Ngastina mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana. Dampyak lakuning Kurawa sipat barat saka kene. Iki bagi aku. Wes. Bengi iki lakone aku.
Kang Aso. Iya. Pun paripurna Ndara. Iya. Purwa Madya lan Pasesa. Usana. Ah, tenan ora kler-kler. Sedaya menika menika kinaya kaca Benggala. Saben cerita ringgit para sedalu natas menika monggo kula aturi amethik. Ingkang awan dipun bucal ingkang tebih, ingkang sae monggo dipun ugemi sesarengan kinarya sangu anggenipun badhe wonten ing Candhi Prambanan. Semar. Kula. Eneo. Aku malah bingung. Bagong ora entuk kok kula ora entuk dadi peran bengi iki. Sura Sudira Jayane ingkang rat Siwa Brasta teng amping olah Darmastuti. Kinarya sesanti Jaya Wijayanti kalih sing sambikala cinakena karo para Jawata. Suminten bakul tela. Bali sore wae mergo ora payu lho. Wah, Cekap semanten crita kula dalu punika menawi wonten lepat kula pribadi lan sakanca nyuwun pangapura. Mugi-mugi Gusti paringa berkah dhateng sedaya kemawon ingkang sampun keparang mresani ngantos dumugi enjang menika, Ndara.